dan tanah kok payung ibu ini mau. Kok nyapa kok payung mesane anakmu ireng Mas. Ane pouting. Lah kan ya nek contone. Kowe ora ngerti di biyen ki aku kaya apa? Lho ya. Putih resik kaya tole kuwi jane ki biyen. Resik apa kok ketong resik. Lah kaya ketong ra sing diturun sapa wis terus dhewe. Apa? Ya kowe kuwi to. Ayo. Lah iya kok iso ngono kuwi ben putune iki. Hei, nyuruk mataku lho iki. Kok nesu gini apa to? Apa to? Kacamu kan. Nyuruk mataku kacamu. Iki kancamu. Drak. Drak. Ayo Dra, sedra, kowe kok. Nek neng kono aja bengak-bengok timbang tak pelotot melengmu engko. Dhewe kuwi lho nggih. Napa? Lah nyapa aku kobrol-kobrol kok ya kowe payungan ning kono. Aku tak hitam. Sini-sini lho ngene iki. Di sini apa? Ya pola to kono jajal. Oke. Sudah wong ngene ra ngene. Ora apa kuwi kancane dhewe. Oke. Kakmu yo ngono kuwi. Kabeh kanca lho nek diomongne lho kabeh. Iku Aman ya, Dik? mana, Dik? Kondusif, yang penting kondusif. Ora ana tinju-tinjuan lho. Iki anake sapa? Pengen berjemur lho. Kenal jalur kredang. Ora apa-apa kondusif bisa golane dhewe. Yo. Kabeh kanca lho. Nek diomongne lho. Wes wayahe metu to. Wayahe metu to. Sopo kene ndelik nek Aja berdene. Iki raja, kowe kok kene. Prabu Kono. Nggih nuwun sewu niki sekedar pemberitahuan sedaya mawon. Niki wau teng mriki kula tinimbalan wonten griyane Bapak sinten menika? Samsudin. Bapak Abdul Rahman dalam rangka tasyakuran piton-piton kalian ulang tahun menika ndugekaken kentung bongge kalian menika ari-arine bongge menika alhamdulillah ton bukti teng mriki Ari matamu.
piye to? Lah wis hari-hari kuwi ndasmu locot. Yo nek kene iki ben keren lho. Iki gendong. Adewe iki nek kene tim lho. Awak dhewe sebagai lelaki bujang gano patih. Patih Menika niki Gatot Kaca nyombo sembako. Ngomong sembako ngene-ngene iki yo apa ki generasine adewe. Lho malah meneng lah bacok karo ngono. Plak gedang. Sing gagah ya model. Yo. Sadrun, lah lu kaya aja separo kedengkek iku. Iki lho ganongan internasional, iki boxing. Itu ganongan. Wis dijak omong nek kene kok iso madhepe cek ngendi-ngendi lho. Kita warane. Barang dudono sing apik iki piye? Kok sing kleru ki yo kowe kuwi lho, nggih. Ngapet diwarai lah, lho diwarai mase kuwi lho, yo. Kendali kalah. Piye? Hitungan. Ngono kuwi ya. Alat-alatnya sembelak. Begagah, tangannya japlang. Ayo melaku. Etek. Dudono langsung bola terus ebrek iki lho, Gus. Ya, oke. Mangkane wong kuwi iki kudune iki kok contone dhisik kok lagi ngetut ning ko ngono lho. Aku yo kekel kok ngrasakne. Yo. Pak Putri Zak.
Ini hak totalitas, Bu. Piye? Apapun panganan sing ning lokasi itu harus dimakan. Kalau kok dipangku gak gelem, lah itu terus piye? Ya nek kono ki karepe ra apa ki. Sik matamu nek mangko payungan terus. Nguleki kancane. Balane Bu nguluk kancane iki. Ya ora kok perkara piye nggih. Cara nek emas ngene iki sing mangku manis karo cantik kuwi patut. Nah terus, Lah nek pomo iki kon mangku kono wong kono ki adike dhewe apa pantes to ditonton cah cilik-cilik. Lah apa nek kok iso iki kok masa dipangku batang ngene iki ya apa ya patut to. lah iya. Lah kok lejo terus pasrah ngono to. Lah kaya aku batang. Wong aku ki jane iki karo kowe iki wis ora patek cocok lho iki dina iki. Aku getuni kuwi nggih. Nyapa? Bot, iki rak sasine apa? Sasine bodoh. Sasine bodo. Iya. Padahal ade biyen ki wong loro runtang-runtung nyandi bareng. Oke. Madang sak piring bareng. Oke. Rokok ibarat sak ler kuwi didem wong loro. Lho, Lah kok basa bodo iki? nyapa? Aku nyangoni adi ponakamu. Lah kok beda kowe nyangoni ponakku? Ngomong apa? Kowe nyangoni adikku piro? 200-an. Aku nyangoni adikku piro? 100-an ngono kok iso. Lah kuwi ra wis ora balance. Wong aku ki wis menghargai adimu. Kuwi ya padha karo adiku. Kok banding-bandingne lho. Kowe nyangoni adikku piro? 200-an. Adikku loro. Totale piro? 400 lho kuwi. Adikmu ki 5. 100 aku sing tambah 100 matamu. Ngono kok ya kok perhitungne wong 100 lho. Kok bandingne kene iki nyangoni 200. Adikmu ki 5 tak sakone 100 sik tambah 100. Ya ora kok perkara ngono kuwi me. Aku ki nyangoni adimu lak 200-an. 200 adikku loro. Loro Piro totale? 400. Adikmu 5 aku nyangoni 100 totale piro? 500. Aku sing tambah 100. Wis sik ngene. Ora usah diomongne aku ngene iki malah izin aku ngene iki nek kok total ngene iki yo. Nek kene dalam rangka tasyakuran piton-piton nggih Pak nggih. Piton-piton karo ulang tahun. Alhamdulillah meriah Tasyakuran cedak sinten karo ulang tahun. ulang tahun. Nyapa to kok digateni siji? Ya semoga-moga iki keluarga iki ben barokah, ben berkah, ben guyub rukun. Ora. Ya mu Ngirit. Basa ngirit. Kudune awak dhewe tanggapan iki ping pindho malah dadi siji. Kok ora anggere jeblas. Wong iki ki nang kene sing gawe acara ki wong Ancol lho nggih. Roro pati ya. Saking pati pulang kampung kayak acara gedean ngene iki. Oke. Yo nglumpukne masyarakat tangga teparung. Acarane sik badan kowe kudu njaluk sepuro karo wong kene. Nggih ya wong adewe iki nang kene wis ping bolak-balik kok. Yo. Kunti iki dulure adewe kabeh. Oke. Menika Kentung Pongge mewakili grup Reok Regol Wengker sekeluarga besar mengucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Mugi-mugi masyarakat Kunti sehat selalu, rezekine lancar, terus panjang yuswa. Lho kok milik tok yo Kunti kowe to? Karo dimonane kowe. Wong Kunti sing urung rabi muga ndang rabi. Sing urung duwe anak muga-muga ndang duwe anak. Ya, amin. Sing rondo muga-muga tetep rondo terus. Lah kok ngono ayo jebak ber. Rondo ya apik. Terus niki wae acarane tedak sinten kalih ulang tahun. Mugi-mugi kagem Dek Ardia kalian Mbak Selin dados putri ingkang soleha, berbakti kepada kedua orang tua, migunani tumraping bangsa negara lan agama. Lak lilik neh to kowe. Wong tuh. Lah nek aku lak wis ndongakne adik sing dihajati iki mbok kowe ya ndongakne wong tuwek paling endak nggih pengeling-eling to. Iki tak kanggo anake keluarga ini. Tak eling-eling kanggo wong tuwake. Aja sampe bocah cilik kok diwarai dolanan HP. Kuwi wis gak patut iki dina iki generasi Milenial. milenial iki kakean HP. Lah apa to sebabe kok bocah cilik ra oleh dolanan HP iki? Saiki melek moto HP. Oh iya bener. Arep sinau tetep HP. HP. Tangi turu sing digoleki HP.
Kowe gak oleh marai kecil iki ojo didudohi HP. Gua edukasi yang Edukasi mempelajari kepada anak yang baik. Lah kowe ngomongi ngene iki paling ndak kowe yang ngetrepne lho kowe. Yo ngetrepne lho. Aku tangi turu ki goleki anakku. Kowe tangi turu goleki anakmu. Goleki anakku. Kamangka kowe iki arep turu ngene cekelamu HP. Yo, arep madang cekelamu HP. HP. Lah kok tangi turu kowe goleki anakmu ki kenapa? Mergo HP ku dicekel anakku. Iki kok iso jeblas Loro matamu. Lah apa wong edukasi kok jeblas lagi. Bedino aku ya kok tabu. Pokoknya mengajari tanggal ke 17 tahun. Tetap keluarga, jangan sampai orang lain. Ya, amin amin. Pundi to niki sing ulang tahun ini. Iya ketoke bae lho. Nganggo iki ben nikmati anak besok luar biasa, tetap eling karo keluarga. Amin amin ya rabbal alamin. Tambahin sekete. Iki apa to kowe iki? Wong iki ki dhewe nek kene ditimbali kene iki nek request saka pati kono lho. Kaya pati. Ya wis ditekakne kene lak ya wis to. Awak dhewe dipeseni. Apa? Anu Mas kok besok adi musnat goreng pati. Ya apa to kok. Ben diukir pucukane. Iki dole iki. Entreng ora dole. Keluarga dewe-dewe iki ora sang ngurusi keluargaku. Urusan ari-arimu lho. Ning ngono tak ajak bahasan niku ora paham. Iki pahame basa enak kesik ya. Urusan aku ari-arimu. Ya tak urusane. Aku tak ngurusi adikku iki. Oke, warono. Tak warai ya. Tasih oke. Itu. kok mangku. Lihat caranya kuwi. Abot. Kamu ora gelem gendong ya balik ya ditenek balik. Ini tangkile kok bisa abot. Kok jatahe dhewe-dhewe iki kaya rusuh ae. Niki rake dilakone tenan Bapak.
Pripun? Oh niki mlampah niki. Nggih. Wah, nggih siap. Dilakone saka Puantara. Keprikormu kok iso. Nggih niki mlaku ngilen sekedhik niki nggih. Teng teropan nika.